Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuhe angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani ro Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih, nggih nyuwun ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi ki apa? Nesu, emosi kula. Aku cerewet banget e. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rai sondol nganggo. Ha niki mbiyen niki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murite Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu Wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna. Mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Werkudara. Oke, gong gong. Gong, sadar gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbengrat Yen sahanan ingkang mringkang sihing tasih Mawe uga kang sawetung Awigna mastu purnama sidhem. Awigna mastu silat mrimbang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana. Sana sinambung lamula pestemasus tandur lambang buddha jinantur tutur. Kadela tulat-tulat mirap ding paradya minarsita ngupama pramniskara karana dyata jaman purwa. Pinarti tameng lalu tumangga tekapasan ing gupita tan wendeng geng pralambang patumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa. Bawakane kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngmusu rasa yen ninarasaya karaos mulat saengku hangrasa wani wruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nakup cak ing carita belik becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejatine mriksani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darun yang Kartika pinurba kodrating kawasa Sarya Trihangi Dri Bawana Purwa tekeng Duksina gilir gewanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya siram bun kaya jawapating krembyak dadi padhange kutu-kutu welang atoga brun wana myang brun ya dadi branaan tanpa wicalan padhang trawang asunari Sang Hyang Rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrane mukir abang merngangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumono Sang Hyang Arka katon sumeblak kanan kiring abange sumujenar kabar bawan dari Sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo oroyo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kinema lan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega kang watawis dangu lain kawula dasi dene ora sangupaya buga garap tegal sawahi anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane saweneh ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon senari jagat pos katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrubiyut yuda rebut teja rebut kekuwung parandiri datang kemadani kekunging padukuhan ing Karang Kadempel ya minastaning lambe sireng punapa minastan padukuhan Karang Kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pala kesimpar pala kependhem pala gumantung dadi reja-rejaning praja Wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila mlastan klampis ireng. Awit lenging padukuhan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng. Nadaning padukuhan wonten wisma badapur limasan ingkang wis ngladuk yuswa, gebyog gedhek, linabur gamping, cendhela cendhak nanging cekli. Ing sangajenging wisma katingal kumalebet Sang Dwiwarna, abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetungguling padukuhan Karang Kadempel? Ya pamonging para Pandhawa, inggih ana kawaning Madukara. Nama Ki Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Duda Manangunung, Jurudyah Punta Prasanta, Wong Boga Sampir, Wong Bojo Gati, inggih Kyai Ismaya. Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar, miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka, naya ulat antaka tegese pati, yen menuju weteng ati ulati Kelurah Semar kaya wong mati. Badranaya, badra rembulan naya ulat yen pinuju karenan penggalihe ulati Kelurah Semar yayah wulan dadari. Saron sari sak paripolahe tansah neng semake ora saru malah sari. Duda manangunung wujude kainayantaka sarwa ngewuhake. Yen diarani lanang mongko kopek, yen wadon kok rerawisan. Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satu kang anggaya kautaman. Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata. Sabar drona lila lan legawa. Wong boga sampir tegese jalma ingkang wis kalis saking panggodha pangrencana. Datan nggih kanikmatan ing donya anane amung sarwa mardika lair trusing batin. Bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget ing muni dumadining si Ismaya saking es muning cahya weninging gesang. Kula Semar nindakaken darmaning pamong awit adil, wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tanduk ada dasar jujur lan mikulahake diri sahari ratu ingkang denajab mung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti kang karya jagat. Wicaksana lire pana ing maningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener. Prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripolahe amung mapan sak madya. Witing lopo amung sak glugune datan kinarya karya tebi. Nalika semanten dadak sakula mangke kaget ing driya Lurah Semar. Dupi mulat rawuhipun sangya para Pandhawa. Nata ing Amarta satra ing Rama. Tuan sembah niring ulun apurba resang morbeng rat Om Ing sahanane ingkang Om Iwan kanang sihing dase mawe uga sawegung sagung mring dalan Iwang kanang mamujeng orijeng layake ngrat Om Om Ing Mangkyo darajating praja kawenan wasunya ruri ora mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kayungyun kala tito tidem tandhaning mati. Ningrat ning karoban rubeda. Blegegegugeg sadulita mel mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Ah, lah kok kerawuhan priyagung priyagung. Mboten pangling. Menika pepundhen kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar yo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basa aku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah nggih nggih dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Nakula Sadewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk, apa dene anakku Bagong? Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Ndara Nakula Sadewa bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datulaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya ya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Nakula Sadewa bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Iya ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Yo Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nakula Sadewa bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo Panagawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya iya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya iya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndara. Kaget raose manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung-priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun ndika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar. Lelabuhan apa sing pun kula lakoni? Den keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kajron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning Punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumaleng ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang ngumandhanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang Punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring elmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka. Saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka. Hendrah ingkang wis witurum asiliring samirana mri om sekar kadung ngas gandanyo ing maweraras retnaning driya om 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 ing blegegek sadulita mel mel. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggraitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula, saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggraita, ora nggunakake tata lair tok, ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane, niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Mula, Ndara, jejering satriya menika kedah ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya, Kyai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar ngedyam babar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kaliyan dasar negari lan ugi jumbuh kaliyan panembahing titah. Iya, Kyai Semar. Ning nuwun sewu, beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kaliyan beciking para kawula, cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kaliyan negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, mboten suk-sukan pikire, mboten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat, ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah benthak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngangsa-angsa lan sakpiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kaliyan pranataning hukum lan pitados kaliyan menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar, yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dene ngatasi ming sak Kyai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra, ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang ndak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka para nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening Nalindra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Kyai, syukur, Den. Wong niku lho, apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat. Anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Wewarah kawruh ing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wewarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kyai nggih. Siji wajibing ratu, angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe, waton sampeyan mboten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Ah, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke, wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3, pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3, lelabuhaning ratu anetepana berbudi bawa laksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5, kekasih ing ratu tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Angka 6, patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7, gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya, Kyai Semar. Angka 8, junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjungane wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta, tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja mban cindhe mban siladan. Sing cedhak ratu mangrangkul, sing adoh Nalindra mangsisihke. Niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuha dikaya ngapa kekuatan sampeyan ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya, Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Ah, kanthi cara mekaten, monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula. Srana sampun ngantos panjenengan ginakake prabeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya, ning rasa, rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan, mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan nggunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso, Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan, ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek, sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan, sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan niku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan. Sing tilik karo sing layat. Pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi narendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni. Nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan, sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu tata rasa, tata bandha, tata raga lan sakpiturute, aja seneng motangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae, sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning motangke budi kanthi ikhlas. Mboten sah duwe pamrih napa-napa. Oh, rungokke, Truk. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya, Reng. Wah, bapak ki nek wis metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to. Lah kok kowe meneng wae? Meneng wae ndangkung ngisro, ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Ah nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku wis sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup. Walah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika ki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel, njungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu, njungkel tenan bocahe. Ah, heeh. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora usah nganggo kodam, wis ora duwe apa-apa. Heeh. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumun e, Truk. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk. Ndara Werkudara kae kok gek turu, Truk. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caidan. Syukur kowe krungu wong ora. Ha ketoke kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nakula Sedewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, Truk? Mbangun jiwa. Mbangun jiwane sapa? Mbangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 60.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antaraning siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ha iya. Ya ming nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek ming Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ora kompak dhewe kok. Ora kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok yo nganggo kompak, jeneng Ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing ndukani? Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mergo Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunen laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upama ana syarat sranane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal mbangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten prayitna. Semure resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ong ong. Mari koten prayitna semure resiko balik. Titiyani kandayani. Sinungwati Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambrek ganggeng kawita dedenceng dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika ora mboten mangling Penembahan Durna ing Saka 5 Penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Oh, gondhok mleguduk suwaru gembol semorante awela awela. Ya ya Semar, kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya iya Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Oh. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih inggih nggih inggih. Kula tampi nggih, kula tampi malah kaget raos sing manahipun ing Bapa ing Saka 5 dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh inggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh inggih inggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampanana ya nang ya lik ya ngger. Ya, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa, tak tampa pangestune bapakmu Saka 5 tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula. Durung nganti rampung li padha rembugan, iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng katampa, pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Ha kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Oh iya iya Bagong, pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah. Rekyana paten sengkune bekti kula konjo Rekyana. Iya iya Bageng ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih, nun inggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesakaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bageng wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Panembahan Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Girilusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek meng kok nyuguh sampean nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tek teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek purun pahit, ireng purun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sawenake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya, ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya mbok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Oh, sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndaraku Ngastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek wis didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Truk. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Weh ayo mbok menawa sing nyumbang barang anjir arep nampani aku. Oh, tok nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok prisa? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplik, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to. Kowe iki wong kondang, mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono wis padha ngerti lah. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejaba mung. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparengake ana ing Karang Kadempel, ning dikeparengake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki, mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko nang kono diunggahke nang mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Ha, kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora mbangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat. Mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Durna rawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to, Pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeing Sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh inggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondhang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah, wewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendheng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan, sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Mula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ngelmu kula niku mung ngelmu celimen. Ngelmu kula niku mung ngelmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula. Nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa blaka suta, kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kalih Sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh, lole lole somo lole somo rante do wela wela. Lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen to ngiwake marang para Sata Kurawa, mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning Ning klebu kowe iki pamomong ing negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban siladan? Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing atase aku apik-apik sowan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekake atining Begawan Durna. Mangke riyin kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandhake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Ah, mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngeten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangku gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek ki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mungkin ndak. Ah, kula rumangsa kijenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Pun to, sampeyan mboten sakakean gunem tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan taunono windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora mboyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal aruda paripeksa. Lah, rak tenan to. Kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke nek anak kula salah siji wonten sing nesu, kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo di dinggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Truk, Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane nesu ora, Gong? Oh. Edian. Gong. Gong. Ngapa? Durna teka. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh, goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir e. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Heeh. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo Bapak Semar, mula Bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus Bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta, tur kuwi dudu gaweane bapak, kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban ki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Ah wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel kok. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora, aku masuk angine Semar atilik kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa njedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksude katut karo kawula Karang Kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep dibumi angus. Hah? Arep dibumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyemelangi. Sapa e? Terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Ha, war takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Ha. Ha niki nocoke omongane Petro, daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula, sampeyan kudune ngerti. Dina Senin demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungsa. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kowe. Ngono ana dewa medhun tenan. Wah, heeh aku tratapan ya, Truk. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungsa, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa. Nyemelangi enak dewa. Engko nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah, monggo arep dirembug cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono? Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kamituane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kamituane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Ning nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya. Maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur-dur. Aku kowe sumbar muni ki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep pitu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilas. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang minter tak anduki. Piye to, Le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palanging Begawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel, dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora ta ya kowe. Ngono apa maksude? Dudu Semar dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah siji. Iya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100, 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter katidayan. Wah, panas maning jajaran swertane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi loncat. Mati Begawan Durna mungsuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane Durna. Ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora kangsen kok. Kowe ngerti ora? Napa? Durna kuwi sapa? Durna, Durna ya Durna, Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki sawa-sawa ora tak basani. Tapi sawa-sawa tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus urung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuhe angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani ro Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih, nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi ki apa? Nesu, emosi kula. Aku cerewet banget e. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rai sondol nganggo. Ha niki mbiyen niki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murite Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Werkudara. Oke, gong gong gong, sadar gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kaleng biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak tutke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak tutke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngelih. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane padake. Hah? Aku tak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalih kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Wih lah iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokean sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari niki merga apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Gua Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane, ning Durna kepengin njlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning merga sampeyan percaya ora tekaning pati malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro, sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning merga sampeyan percaya karo Begawan Durna, sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh merga sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan nek sampean iki sing duduhke Durna, salah, Bung. Bung, bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor becak. Oh, tante. Ngawur. Ayo, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran, Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan le mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek nek Tirta Pawitra Maning Suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewa dene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis po? Wis. Oh, muni saiki. Kowe kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae, bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora, ora, ora. Nek ngupil tak resikane, ora tak tothok gundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra tau. Oh, katakono wis ayo. Niki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mung mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya? Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala reng. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Ha iya. Kok adol Bagong? Ah lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol taun iki ya ora apa-apa. Ya wis ben pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti arep tak omongke apa. Oh jenenge iki? Alah apa? Ah jenenge Sprinter kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak Bagong. Wis aku kerep Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandek. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, ha niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepeksa ngoten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing Siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman, iki aleman. Terus, terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis halus ngono ngopong. Arep tak gawe angel kok ya ya men. Lah kono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sono ora dibaleni. Ora. Ah, ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur anggere wani ro Durna Ardiwangi, wani ro Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa iki dipetung, aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumeng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok, Tru? Ora. Wah, ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasat pendak dina e. Anggere rados wis didodok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah, sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampean kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus yo matur nuwun. Terus mangge eek nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemahe. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau kok wis mantel tenan aku. Asem kok. Akhire lek ngedhuki padase atos banget e. Jluk-jluk bareng jero iki terus dheke mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Kaeling-eling seprene. Iya. Ah ngoten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae rak senengane roman ta, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora jawa-jawa. Wong wedok anggere ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul, terus dojak tenguk-tenguk ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandhangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, ya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar? Mboten sanes. Sinuwun Ndarawati kalih Sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kaliyan para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kaliyan para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kalih ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya ya to Semar yen to pancen mengkono aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing bale wisma sak pejagung catur netra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katentreman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Mer, ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan. Sanadasa kundur ngedaton jeluk saking dampar kundur kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane. Thank you.